apa. Kula dungkaken lalapan kula bilih wonten Klentu kula nyentangaken ten ya tak apa kawis semadya nggih dawa sami-sami. Lan kula dereken ndedonga saramune laman iki mapan mriki kanthi wonten utaminipun Pak Majo Sakularga binangun nuju enggal jangan belaipun lan bilih menapa nggih pun mayangan malih. Cocok napa mboten? Upaminipun benjang sawal silaturahmi wayangan purun mboten? Cocok? Cocok Pak Majo. Kula suwun sing dadi pangarsa praja ning nyambut gawe sing nemen aja banjine banjiran dan KKN kena ning desa Mawon. Sing dadi tunggule prajurit nyekel pusaka pinanti gampang aja nggo mateni bangsane ning nggon permanten keamanan. Sing jeneng prajurit mateni apa dimateni, niksa napa disiksa. Kowe kok pinter temen Kyai Sumardi ulang kali Pak Majo. Apa dari ngomong sipil yang jawabannya yang sekali gudangan temenan. Purane laman iki Gus monggo kula dherekaken Serambi Jaya Jaya Wijayanti Suradira Jayane Kamat lebur dening Pangastuti.